margi wenang murbo kanan lajeng nglairke ngerdo. Niku sing kula ngertosi kula nggih namung pikantuk dawuh. Nah mulane ngedalke nikan betah dados tiga kang kulit namine Tejo Mantri utawa Togo. Kapunten Mbah Ismoyo, mirsani kahanan dunyo kados ngeten iki, alam kados ngeten iki, miturut pandangan panjenengan pripun? Eh, menika sak larasipun sing kula mirengke. Nggih. Niku wedah niki dunyo badhe rubah. Ugi panembah, ugi nopo tumindakipun tiyang. Nggih. Nah, kanggene kula kula mbuka kawruh Jawi. Nah, kawruh Jawi niku sing diturut jaman Purwa. Lah tiyang niku entene nyanyuwun boten donga. Nyanyuwun niku jaman Purwa dilampahi topo Mendel namine ngening kencipta. Niku cara tiyang Jawi. Lajeng caranipun nyanyuwun iniku bukaan sepindang mawi namine Joromoyo. Joro niku jaman jagat sih suwung kumlawung. Moyo niku entene titah namini pun moyo-moyo. Sekar sejatine Bawono Langgeng niku sing langgeng Bawono. Nah, lajeng rumiyin dunya niki niki malah kula bibiti sekawit sing kula mirengke sejarah nalika jagat tesih suwung kumlawung enten sesebutan Hong Wilaheng Sekar Jatine Bawono Langgeng. Nah niku jagat tesih kebak toyo. Lajeng sedoyo niku menak sing melampah bumi. Bumi niku berputer saking sesere bumi toyo soyo mandat sing kemambang ngenten inggil rumiyin dados lintang rembulan srengenge isine namung tiga niku dados lajeng toya saya mandat kang kotorane kathah mandek dadi gunung saya mandap malih dados gunung sing rada cendhek niku kotoran bumi. Nah lajeng mandap malih ngantos nimbulke pulo. Pulo niku riyen derengan ternapa-napane sing kotorane kathah dadi pulo sing jembar. Sing kotorane sutik dadi pulo nggih sutik. Nah, lajeng niku sing kula ngertosi
Nah, lajeng saya saat pun dadi pulo dereng enten nopo-nopo kasebat naminipun Trimurti. Tri telu murti cahyo. Cahyo telung bab ngempal. Nah, lajeng mawa sarot ngandapke bibit. Pulo niki tesih wujud ora-ora derengan ten tanemane griyen kiambak. Geniku Surya lintang rembulan ngandap ke cahya pramono dawah enten bumi dados tetukulan kang kriyen kiambak tetukulan iku namine wiwit entene tetukulan agenge tetukulan dijenengke wit. Niku jeneng niku wiwit entene tetukulan. Niku lajeng sesering bumi langkung ageng geniku lintang rembulan srengenge ngandhapke cahya pramana malih ingkang sekawit geniku nimbulke kewan kegremetan. Nggih mung kula cekak kewan ngoten mawon. Jangkeping pitu nembe nimbulke titah menungso dumadine saking padang hawa dijenengke Dewa. Lajeng Dewa mencar sepindhang ngedalke nigan. Niku titah tangi sluku batok majeng etan. Etan niku enten wowoang rupane abang. Terus dipun maem kalih titah niku wau raose legi rupine abang cacahe gangsal. Terus lawase dina dijenengke dina legi. Lajeng majeng idul enten wowoan cacahe songo dimaem rasane pahit jenengke dina pahing. Majeng ilen enten wowoan wujudipun ijo dimaem raose sepo. Cacahe wowoan pitu dimaem rasane sepo lawase dina dijenengke dina pon. Minger malih majeng ngaler enten wowoang rupane kuning cacahe namung sekawan gage-gage ndang tangi ngadeg yen iku dipangan rasane raos sekawan rasa pahit. Lajeng gureh lajeng legi kecut dijenengke dina wage. Anune sekawan lajeng ngadeg ten tengah enten wowoan rupane rena wolu disendul dipangan raose komplit. Mulane jenengan niku kanggonan raos wolu.
Gondo wolu, rupa wolu, samaneta, raosin jenengan, ukin dunyo niki, rupa wolu, gondo wolu, rasa wolu, namine Astabrata. Astabrata, lajeng tiyang niku pados nama dimastani Pulun Sayang Tunggal utawi Sayang Wenang margi Wenang Murba Kahanan lajeng nglairke Ngerda. Niku sing kula ngertosi kula nggih namung pikantuk dawuh mulane ngedalke nikan pecah dados tiga kang kulit namine Tejo Mantri utawa Toga putihane kakek Ismaya kuningane Bathara Guru niku ngaten niku terus sesarengane Rembulan nglairke putri waping tigang perkawis sing diarani Trimurti ngempalaken rasa gawah enten tengah nimbulke nggih niku wit terus lajeng kewan lajeng menu dewa dewa nitahke manungsa lah Rembulan ugi nggih ngoten Rembulan lairke putri dijenengke Widodari Bado Ndadari nglairke putri nah putri niku sing nurunke Rembulan nek kakung Surya Surya terasa kan dikongoten nah seloteng dangu diarani Purwo sak lerese sing gesangi sedaya gesang niki hawa mas hawa nggih mboten sinten-sinten hawa adem lan panas sampean mboten percaya sampean mboten entuk hawa mboten urip nopo mawon sing boten entuk owo boten urip. Nggih nopo. Nggih, leles leles Kong. Sing kula critakake niki kasunyatan. Nggih, Kong. Intine hawa nggih sing nguripi manungsa nggih. Nah, niku ngoten niku. Terus lawase ndak. Nggih niku terus titah ngredo ngenten ke nembe. Enten Ratu cahya sepisanan mandat ingkang alus sanget niku dadi wahyu ingkang rada kasar dadi sukma sing kasar sanget dawah enten bumi ditimbun bumi dangune sangang wulan sedasa dinten lahir entene kita niki bab entene kana niki pun tutup leh ngon pulau cerita dados dunia niki nginggil enten tiga tengah enten tiga ngandap enten tiga sanepane astane jenengan
setunggal niku drijine namung tiga. Nggih napa mboten? Nggih. Lah nginggil niku isine lintang, rembulan, srengenge. Sana sing mboten enten. Tengah niki uwek, kewan, wong, ngandap, lemah abang, lemah ireng, lemah putih. Mula napa mawon kedah kaping tiga. Timbule manungsa pun ping pitu dados pitungkas. Lakon napa mawon anggen pun ping pitu leren ganti lakon. Termasuk presiden, Gong. Ya sedaya. Lah niki kan pun jangkep ping pitu.